kok dalange stres. Sing iya. Iya. Siap. Aduh mati aku. Mbak Sulis kena, Mbak Punjung kena, sapa kono? Setyawati ya lho sih. Setyawati ya lho. Sing ndi? Ya kae, Setyawati ya lho. Nduk, pojok dhewe kae koyo gapura kuwi. Ya. Ya, wis kuwi seger kuwi. Kuwi 3 sasi rantek. Ki Setyawati apa brosokan tewel iki? Wis to, iki ketoke ngono tapi kan cantik. Ceritane piye iki? Aja ngono. Yo diawiti Mas, koyo ngopo Mas, rapane Mas. Aku mban ya. Duku Setyawati. Setyawati sih. Kaya wis awan aku kudu cepet-cepet bali mengko ndak diseneni karo kakangku batik madrim. Ngono. Ya. Kaya wis awan. Aku kudu cepet-cepet. Apa ngentong sih? Apa ya? Mbah balik. Ngentong sih. Kok selak diseneni kan Masku. Setyawati ki yo ngene lho. Kaya wis katon awan. Banjur aku kudu ndang-ndang bali mengko ndak diseneni karo kakang batik madrim. Ora kok terus Mas. kaya awan. Mas. Ayo engko mbok mii ya. Ora, rene asik. Jero iki kandel. Ndak iso lek kon mingkup. Wong lemu kon ngene, lha aku malah ngene. Layakno pupune gedhe ndodok ora iso omong nguyuh ya ngadeg ngene ya. Lah ilah, yo enggak no Mas. Ayo Dok. Dok rasa sik. Nang pojokan Pin, mojok. Yo. Iki wis katon awan. Alon-alon. Aku enggal bali. Yen ora bali aku kok selak di dukani. Kale Kang Masku batik spray. Di Madrim. Di Madrim. Oh, Madrim. Aku enggal bali. Hei, cawadon. Hei, Loh, cawadon. Kira-kira. Penuh. Hei, lari. Penuh. Cawadon. Penuh. Hei, cawadon. Hei, cawadon. Hei. Mas, tolong. Hei, tunggu. Cawadon. Nah, gitu. Cawadon. Nah, jantek nih. Kowe kok bablas keslong lho. Kentongane iki cekel badhe mlebeti sayembara panjenengan. Nanging kula piyambake kang badhe mlebeti sayembara. Mulai panjenengan kang badhe lumebet sayembara monggo. Panjenengan napa kula ingkang kawono teng palagan menika. Dipun buktiaken kakang batik madrim Lho nggih. ing samangke menawi kula ingkang mimpang Setyawati badhe kula boyong wonten ing Malopak. Sedika dawuh. Di pripun Kang? tunggalipun kakang menang. Iya Kakang. Kula tunggaken jenengan menang Kakang. Goleng jurit ya Kakang. Panjenengan bikak dodo panjenengan kakang batik madrim ing mriki panjenengan ngadepi Prabu Angkling Darmo. Iki piye iki? Piye? Sayembara ki ya
sapa sing menang sapa sing kalah genah kono sing gawe kok iso. Apa? Gelut. Wah, gedhi awakmu. Gedhi mek ndolo-ndolo. Ayo. Setyawati, dudoke rasa katresnanku bakal ndak kalahke Kakang Batik Madrid. Mas. Lah kok malah saya mundur iki piye iki? Ya maju lho. Awas, ikut iya, iyo. Aduh, mati aku. Akekmu lho blok. Sari, anyar iki, Bos. Hiat. Sekar Gadung Indonesia. Nah. Ya. Kanenan. Nah, lagi. Oke, Oh iya. coba. Iya. Yo, anu warang kono. Rasane. Oh tak kira kok nyanyi kuwi. Tak kira rasane. Lagu Thailand. Apa teh rasane iki? Apa itu gitu. Apa teh? Ya. Sekar Gadung Indonesia. Yo. Siga. Salam kerah salam Rama ben Ebu Jugande taretan sadeje salam krom Sekar Gadung Indonesia. Oh enak deh. Oh Banoto. Hey. Iki lho. Arab budak selamat Allah.
Iya. Rasane Kok kleru neh. kowe iki intromu mesti ngono, Bos. Tapi apik pas ya. Pas. Aduh aku ngadeg ya. Sesuk ganti ya, Bos. Ubur-ubur ikan lele. Nyai le. Indonesia. Yo.
topnya Jawa Timur. Siji mbosani bojo loro kurang siji bojo telu ditambahi bojo papat dipateni Kita goyang bareng-bareng yo. Lagu ngawur enek judule. iya ayo mbak ayo Sembah nuwun, terima kasih. Aku seneng aku. Pamit to. Lanang ae. Betul ae. Lanang ae. Iki duet iki. Heh? Duet iki. Ora, Ora. tapi nyanyi bersama. Lagu Oh, iya, iya. dhewe. Nemu kowe pas aku sayang-sayangi. Oh iya isa sampean ya. Iya. Heeh. Ah. Coba dok, sama dok. Sama juga. Coba Mas. Mas Katmu, Dewe. katmu. Ya, kene. Nah. Rasane Panggah kowe ya kancane ngati. aku sowan rasane. Sowan. Aduh. Pokoke mayor berat dadi aku. Yo. Nemu kowe pas aku sayang-sayange pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane Kamu dadi tombo ngobati ati sing lara. Muga iso napa tekan besok nganti tua. senajan sak kedeping mata tak nggo tamba kangen jroning celana jroning dada Ayo
suarane iki gandul. Ya, sikat. Apal keruk Mas, taline kenceng. Moto ngantuk emas Taline kenceng. Ayo ini ya. Ya, sikat ya. Ya, yang apa? Nemu dados. Bujung Wati. Tinggal. Ana Bujung. Ada Mas. Sikat. Sekar Gadong Indonesia. Ana Kimito Darsono. Sajane. Dadi siji. Ya, satu lagi. Tenang. Gandeng penonton iki majemuk Mas. Iki gamelane diunekke. Nggih, no. Pundutan bajing loncat diaturke, anak wedok genduk hani ben jumeneng. Kaya ngapa? Yo, langsung dados. Ya.
Mas, Nggih. menika mboten kesupen Bapak badhe menapa Ngawontenaken kupat luar. Nggih. Menawi wonten Ah, wedal dipun suwun Nggih. dalanipun ingkang Pak mangku Parno, gati Pak Parno, Bu Bapak Sundiah. Parno Bu Sundiah minggah dhateng sasana. Tutuk. Ke Mas monggo. Ya, kemana Pak? Tarikonomik Mas Lutut. Anu, aturonomik. Terima kasih. Loh, joget, joget. Oh iya, ayo. Gini. Coba Pak Parno. Oh, di sini aja enggak apa. Iki lho, Sekar Gadung. Nah, nah. Mas taline kencang. Ya. Ojo sing Oh ya. kok mas taline kencang yang diampun mengko sirahe puyeng mas orang taline Masa. kurang kemongkang mane ame Oh ya. ojo nyepeleke satiko nyada omrene Kenane? Masa. Yen aku ra gelem Mas. Yen ra gelem Mas, ya aku gelem aku gelem. Iki lho Mas, masuk Mas. Pak Parno bersedia. Ya. Pokoknya. Ya, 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 ya. Mas taline biru. Terus piye? Wes beduk. Masa. Mas taline biru. Ya. Sampai dhisik aja nasu. Ana Pak Parno lagi lho. Ya. Mantan bersedia lho iki. Gelem, gelem, gelem. Gelem aku. Gelem, gelem. Gelem, gelem. Ra gelem ngenteni Pak Ayo Parno. gelem, gelem. Iya. Emas taline biru. Terus piye? Aja kudu nafsu. Makasih Pak Parno. Nggih, matur sembah nuwun.